12 keimbang kalau kata senantu. Pak Kumis ya? Oke. Bos sayur pasar Cibur. Nono nene, nono nene.
12 kelewong ya juragan eti kosek-kosek iki lho bos saya ora gek narik sik lho nggih ora to mangke 12 kelewong sampe nanti keluarnya ini narik HP ubi oh, HP. Ah tapi kan brokoli yo duit engko ya monggo Kang Mas katresnanku apa senenge arepi Puput Melani Oh,
12 ke podang kuning nggih, Mas. Oke. Oke, oke. Nah, Erin. Hae. Nah. Monggo. Sabdo Pandito Ratu. Mong siranmu dadyo neng sisihku. Gusti turun Oh,
Ari jadi ini jalur digawane pete. Thank you.
12 ke kangen nganti Gandong yang ada di luar sana. Mong kangen sliramu.